maknya hari ini. Bismillah ya diawali dengan bantu Tripong Glowing. Hari ini untuk rezeki. Jemaah berkah dari Mbak Ul Pasar Plaza. Nah, iki dina iki kok nekeki tanggane maknya iki sing hadir di sini, sing ora hadir kok ya digawa. Soale wonge padha sing mek kelang lah ning sawah lah ya apa ae lah ya pokoke muga-muga bismillah lagi iki wonge berkah barokah rezeki lancar, paring ana sehat panjang umur. Muga-muga nek dodol kambi paring laris. Amin. Mas Reza. Kok nganu ya. Aku gak pengen rene sik. Oke ya, kita mulai. Pengen yo maju rene kok malah mandek. Ya amin, amin, amin. Ya padha ae dhewe sambel. Mbak Widi masak sambel. Kae ning jero irana iki sing ning jero ki lawae sak keneke lho ya tempe apa tahu sama. Rasa kenek kok. Lha iki terus ndi karate? Aku wali aja dipoteng. Aku ora ngadus. Ya katut sing penting iki. Nek pengen mek kerupuk satu-satu, Mbak. Kerupuk satu aku ya mek Mbah tak kempet kok. Kan anu kan bejatae kan lontong iki kerupuk minangka tambahan. Tadi jut. Iki sapa iki? Oke Mbak Ulfa, terima kasih. Terima kasih Mbak. Amin. Pengen dua Dek Karmen maju. Lek men kendelok kok ramen. Lek kowe iki jo siji, Lek. Ya ndamek siji ora apa-apa. Nanti itu ditambah. Ya ini bau siji. Dek Karmen. Muni matur nuwun, Mbak. Ya. Pesenane Mbak, pesenane Mbak. Ya, Di. Pesenane ku. Ya, papat. Mau kabeh. Sambil Mbak Dewi. Wis ning kamar. Itu di Mbak Wiji betul. Iku sambal kacang lho, Dek. Ayo mek sambal telo. Pokoke satu-satu. Oke, nggih, matur suwun Mbak Suti kono, Mbak. Mbak Jasen tarene. Nyantai kono kari-karinane kerupuk. Lah sampane kan yo. Nek peno Kelvin satu. Nek Mas. Wong wis kon ada jamara tak ada kok tak ndungi ngono lho. Piye? Ulan kei ya. Sapa kei? Ya wis jatahe sik enek sak lelekku tak cukup. Ya wis ora apa-apa ndak. Ya wis ndak apa wis ndak apa, Mbak. Nek sansik marai berkah ora. Oh nakku lho Mbak jatahe iki. Ah bantu. Ini Pak sambel ini Pak. Tak kei ngene Mbak apa. Tak tampanane. Iya. Oke, ayo Mbak muni matur nuwun. Terima kasih Mbak Ulfa. Kok tak ada ini. Tunggu Mbak gorengane kok Mbak. Kok bose kae dhewe. Kok bose nek pengen ya mara dhewe ning gapura lho, Bos. Ya, Bos ya nanti mara dhewe. Terima kasih ya. Kok diparani anu ae ya. Pita. Piye? Kowe ka lho. Ala aku budal lho, Mbah. Engko nek nek wong susah lho ya aku wis tak anu. Kok sampeyan meja wis. Wis kabeh sih. Engko nek aku budal malah kene bocah. Mbak Sami kok nanya. Yes, pokoknya nyangking betul. Mi, aku orang gawa kerupuk iki, Mi. Wong mek patang adah nayo kok. Oh, kerupuk main. Dak kemet 5 kok. Sapa le? 5 nggih Mbak Jacer siji kuwi, Mbak Jacer tak untuk kerupuk kanggonku. Lha tak ngomong tak iki kok padha tak kei lho. Aku sing tekan anu nato. Pokoke karo nek tok-tok kok. Nek papat. Jo sambele ning jero kok. Wah nek jero sambele. Sambele jero. Sambele kene kabeh. Wis lek matur nuwun le siji. Ya, Mbak. Terima kasih matur nuwun. Dikirim banakas. Wis terima kasih ya. Oke, Batu matur nuwun. Mbak Erini. Halo. Anak Tari lho. Mbak Erini. Aku mau dodol. Nak anuin, mau dodol lontong pecel nggak laris. Pun gitu Mbak Naka.
tak bubuk to. Ngene ya pokoke tak bubuk to ya. Ngono. Pete lontong kok takon sapi ya, Lek. Aja Mbak marek klegen. Kan kok doning kok. Iya. Basaria barang warane banyak basaria. Apa nek kok basaria mana demen, basaria mana demen. Demen pupuk kalau rede ngotang wis ora nek gak ya wis. Wis jak. Nah lontong ada yo kari ini lho. Ya. Amin. Hari ini kaduan lontong. Iki lontong dhewe. Pokoke tak jum iki pokoke derek kabeh iki pokoke. Nyangen 5 Dik lontonge. Kan kabeh 20 selawe. Yo wis jatahe 20. Wis ya. Banyune ning kono ning nang anu. Mbak ini ngambil 2 sama ibuke. Apa Mbak? Loro ya aku ya. Mbah iki anu jatam 1 Mbah ke yo. Aku sama Mbak kerupuk. Mbak Iin kan anu ya. Satu-satu ya Mbah sok akeh kan balane akeh urung Mbah sapi bareng ya Mbak. Balane akeh Mbah sok kanan. Nenek aku ora tutup untuk lakonku kok kono. Oh, udah tutup lakon wis. Ya, mau. Karek mangan aku mbak dulu enggak coba. Lah mau yo banget tenak karek. Bayang. Bar kene mana sami ya, Bang? Ya mbak Sanjang sih. Pak ini mangan apa kerupuk ndarene? Iki. Iki lho, kayak sambal. Sok bodor iki sego jagung. Kakak sego jagung. Sing renek ditekokno. Aku Dek. Ini enak. Nah. Ya gawe masak. Ayo masuk ke genten, ayo. Baru datang sudah dikasih lontong, Dek. Alhamdulillah. Loro, Mbak. Ayo kene Mbak Sami. Mbak, kowe Mbak. Kowe Mbak, kae Mbak Sami. Mbak Sati gawana kowe. Terus Mbak Sami. Apa gorengan oleh loro dadine nek gantine kerupuk ya. Makasih semuanya ya yang sudah mengasihi rezeki buat maknya sudah dibagi-bagi berkah barokah. Amin. Rezekinya lancar selalu panjang umur keberkahan. Para berboyo tidak rezekinya ya Allah amin. Sudah memberi rezeki buat maknya rezeki rezekinya lancar amin. Mbak Segrek kae mulai dadi bawane. Mbak Segrek di kerupuk. Sik, hai. Ya, kan balasir loro apa telu? 5. Kan cemili lho yo. Kan cemili. Iki lho Mbak Tini iki lho ngisar. Mbak Juwati. Ya. Ya. Kae 1. Ya. Mbak Ju jatah niki. Wes, terima kasih. Oke, kembali ya. Mbak Ju dhewe ora anu kok. Wes, pulang dulu ya. Oke. Ya, oke. Wah. Ketok mulai galerene ya. Golek. Ambek sapa nanti, Jek? Kurang 3. Kurang 2. Kowe langsung kayak gak laren ngene pacar. Ning kene sik kenapa sih Tin ning kene sik ya ampun ya Allah. Karo dolan. Pacar tak kei dhewe, Mbak. Wis tak. Kowe perono? Iya. Iki Mas Pajar, guys, sing wonge mengguru tuk omah. Ya, oke. Terima kasih pokoknya ya. Wis berkah barokah. Amin. Kertas minyak ning ndi? Oke, gorene kabeh, Pak. Mbak Ju, sehat selalu ya Mbak Ju ya. Ya, sehat selalu. Sundi piro di? Lagi Sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Laris-laris. Amin. Ya. Rin piye gorengan apa pecel ae gak oman lontong iki? Kak, lontonge.
Napa sudah ya. Sudah amanahe wong 20. Manak dadi selawe. Oke, Bun, iki manak dadi selawe lho urusanku mbek urusanem urung tuntas. Iki manake selawe ya, Bun. Lah piye wong sing teko akeh masa aku ora penak ya, Bun. Oke, sedherek pendengar ya. Pokoke tak cukupi semenae. Nek tutur katane mae sing ora jelas, cuma berkah muga-muga berkah barokah. Amin. Sedaya tanggane kula matur nuwun. Amin. Mandongane sampean panjang umur, murah rezeki, lancar nek mergawe nggih. Oke, tak cukupkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.